Bolo dulur-dulurku nang endi wae. Kebetulan aku lagi ngonten sapi. Iki wis suwe ora kontrol sapi. Iki yo. Wis suwe ora kontrol sapi. Iki teke koncoku berangkat dari 1 sapi sampai kemarin 4 sudah terjual 2, ini tinggal 2. Mungkin untuk bikin rumah. Nah ini orangnya, cuman dia nggak pakai baju, bahaya bro, bahaya. Jadi kita konten sapinya aja. Masih sing putih sapi apa mas? PO. Nah ini PO, terus sing abang ini Metal. Lu tuh limosin. Bu, metal. Bedone? Limosin kan enak putih. Oh, terus ini pakan murni ijoan bolo, ngarit lah sing jelas. Pakan murni ngarit. Nah, iki pala sobat-sobat ngarit ora usah rumangsa gengsi, ora usah rumangsa sing aneh-aneh. Mentang-mentang dinyek wong tukang ngarit isin. Oh, lah iki buktine lho, Cah. Iki aku ngerti dhewe. Mas sampean kawit cilik iku anake wong duwe apa wong ora duwe Mas kategorine, Mas? Anake ora duwe. Terus kok iso ndampek nggawe omah terus duwe sapi dhewe iki maune awal mulane nggado apa tuku, Mas? Gado. Nah, nggado, Bro. Teko nggado awet bujang apa anu? Kawit bujang. Awet bujang nggado sapi. Terus duwe bojo, golek bojo ya adol sapi. Ya usahane tetep sapi. Oh, tetep sapi. Jadi iki kategori menurut saya cepat rodok maju lah, kategori maju di kampung. Memang asli orang duwe apa-apa tenan, Mas? Ya duwe nek, kan iki duwe kan koyo wong-wong sing enak. Tapi kan jerine aku kok malah krungu-krungu sapa keburutno ya. Jerine kok sampean mau nek anak yatim berarti sampean ditinggali wong tua ki umur piro? Kelas 3 SD. Oh, dadi iki kelas 3 SD ditinggali wong tua, memutuskan wis no pendidikan, ngertine ngarit, fokus kerja ngarit sampai duwe bojo. Urung sampai 5 tahun wis gawe omah, sapine papat ditulurung nggih gawe omah. Wis masuk. Aku termasuk kalah, Cah. Aku termasuk dimodali wong tua wis malah uripe karo ngene-ngene ngoceh ngalor ngidur ra karuan. Cocok iki. Pakane murni golek iki. Terus bagi waktune Mas, sampean kan ngertine aku isuk ini ki mangkat kerja. Balik beduk luhur. Ngarite jam piro? Era sore ya awan arep luhur. Inu ki ora males. Ora lah wong usaha kok males ora duwe. Berarti lek eneng wong kerja ngomong ngingu sapi eneng wektu ngono ki salah ya? Salah. Wong ora gelem kesel nek ngomong ngene. Heeh. Wangel majune yan. Angel. Jadi aku eneng duwe kanca dulur ya kaya aku ora duwe. Ingu sapi. Gelem-gelemen kesel kangkang mending ngogrok yangkrang sekilo genah. Jenenge kan kuwi. Asik wis ngono ae bolo ya, rasa suwi-suwi. Iki sharing-sharinge wonge ora iso tak dudone krana isik ora nggawa baju wedine engko ndak kena tag. Nah, matur sembah nuwun. Sharing kita hari ini adalah dari orang yang nggak punya, cukup kerja keras ngingu sapi bisa mapan. Tapi mapannya bukan mapan kaya ya, mapan punya rumah. Anaknya yang dari dulunya nggak sekolah, anaknya sekarang bisa sekolah. Nah jadi ini hanya untuk sharing-sharingnya. Terus tetaplah belajar, mempelajari dunia tentang masa depan, apa yang akan terjadi. Ada lebih baiknya semuanya itu serba modern. Tapi nggak salah juga kita masih belajar secara otodidak. Oke, terima kasih. Salam sobat ngarit, salam sejahtera, salam ngarit. Tak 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 tak. Buar.